Ya, Putri Naradita. Yo yo. Iya. Putri Naradita memang ubatannya. Yeah. Yo, yo.
eh, yo, oh, oh, ah, oh, eh, mas, kita masih menjadi asmara. Bisa kami panjang berdamai, bisa saling saling janji kata dia, hidup rukun dan selamanya, membina rumah tangga. Cinta itu suci dan mulia, jika tak terdapat tidak bisa. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan dengan itu Jakarta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Kamu tidak derita, hidup pasti sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Yeay, ya. Oh iya. Putri Narati. Ye, ya. Ya. Oh, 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 oh. Goblok telepon dia tanpa sama siapa sama Toto. Hey, iya. Eh, oh, ya. Leleloi. Oh, iya. Lelo. Iya. Oh, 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 oh. Boy. Iya. Yo, yo, ya, ya, ya. Surabaya, yo ma, berupa-rupa. Sapu tangan, yo ma, jatuh di lumpur. Disuruh lupa, yo ma, lupa sebentar. Lupa sebentar, yo ma, di waktu tidur. Tumpak kuda
ku tau saksikan saliramu luas pisan Dew awatos kanu kersa ngantos ngantos api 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 Dew kemut napa siti wasiti kepanggait ati bajing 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 loncat bajing bajing loncat bajing bajing loncat bajing loncat
ambil semok. Rambut disanggel, sanggel, sanggel yang nganggo cocok. Oh, ngesemak, semak, semak, oh, ngesemak. Totole ambil semok. Rambut digelong, gelong, gelong, digelong miring. Sopo bae keberdo. Ya. Yo. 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 Yo, Yo. Ah, yo, oh, ya, oh. So. Maaf sih Mas Kabel. Lỗ ya lỗ ya lỗ
Oh ya. Sing ijo ra iso sing ijo. Mbok nek ganong kuwi, mbok nek ganong. Mbok nek ganong. Mang jimbut mawon niku, Pak. Iya. Ya. Ya. Tolo os a i o ya. Hop. Oh my god. Oh my god. Yuk nyet nganu sik. Non. Alhamdulillah oleh anggur. Aja kowe mabuk kowe engko. Mabuk kowe. Kecut. Mosek toh, Cipit. Mosek, Pak. Ayo. Kok piye? Apa? Berantakan kowe mangan ki berantakan kok. Kandhani kok iki. Isine mah mlebu selit. Apa? Mlebu selit, silite sapa sing dileboni? Selilitan. Ah. Halo. Pak. Alah, Sukinah tekan kene ngopo to, nah? Pak, jenengan dantuk tawon apa pripun, Pak? Sukinah tak omongi mau. Heeh, piye? Kono aja lunga-lunga ngeyel kok. Tapi wis kadung macak kok. Mbak Sukinah. Nah, yo. Sukinah silite tepos. Arep ono? Nah, lah gundule semene gedene wong tua tak totok Oh, Ayo, salam sik. Loh, iki tali kotange jangkrik. kudu. Iki. Kudu iki kolor. Ayo, salam sik, Met. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah. J. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Apa, Bang? Tambah rezekine sehat selalu, Met. Tentrem ayem akur. Ayo, riko ki nopo? Iki kok nang berita ke lho. Oh, berita iki sing ngomong iki sing ekspresi. ekspresi. Ngomong gedeng ya sabe nyong wong gedeng nyong. Yo ayo. Nyong nuenono. Gundul. Alhamdulillah. Alhamdulillah, J. Awake tekan telatah endi, Met? Telatah gayam. Kok iso ngerti ya? Aku maca mau nang ndi ya? Ha iki milu jatilane sapa? Beksa turangga muda Mas Andes. Alhamdulillah. Nggih. Iki bengi iki ya alhamdulillah dimeriahi karo Sukinah. Hah? Ha iki Nggih, nggih. seragamnya ya biru-biru. Nggih. Tok. Niku alamatnya sing asli niku. Di- Ngabel, Kidul, Taman, Hari kok Tirto, kopi Kasino, Indro. kok Saidion ya. Ade tekan kene lho, Men. J. Alhamdulillah Mas Andes. Ini Nek Sukinah. Ini dong.
Kene riko ki aja lunga-lunga wis tuwa enggal boyo wis mambure mason ngeyal. Lho, Mangamu. kok rada Kok metis. lho cangkeme lho. Kok rada metis to? Hah? Wah, kos kaki jebul, Des. Heeh. Ki acarane apa kudu ngerti. Niki acarane apa? Iya, Le. Iya, Le. Le. Apa? Hah? Apa? Syukuran RT ndi? Tak takoni kok. Wah, ditakon. Syukuran RT, nggih. Mbak RT. Ta syukuran Pak RT Bapak sinten? RT. Iya ki aja dawa. Becik untuku wae sing cukup dawa. Mungkin. Ora to? Nggih. Lah, Nggih. syukurang RT, Pak Nggih, RT. Pak RT, Bapak Nggih. RT. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Nggih, Nggih amin. to. Muga-muga Kowe ning gal di bojo bae urung di bojo. urung di bojo, Pak. Pak RT urung. Pak RT urung di bojo, Pak RT. Pak, kalih kula napa, Pak? Aku yang daftar. Ganteng kok yo. Ya wis, Met. Heeh. Saiki dites Sukinah iki. Heeh. Kon maju. Nari, Sukinah kon maju. nari ya. Sukinah, Joget, biar kamu tambah seksi, kurus kayak Rese iki jebrol. Ini kono, Sukinah kono. Ses. Kobol. Ya. Nah, wis. Yo, Sukinah, dengarkan aba-aba Sukinah. Ya, iki apik lho, Met. Hah? Iki termasuk nek kaya Rese badhe. Oh, Marono. Ayo. Mari kok. Mari Mari kok. kok, Pak. Nggih. Nah, wis. Ayo, Met, disiapke, Met. Dosa ora karo wong tuwa iki. Iya, jelas. Sepatune ra kaos kaki. Wis. Mambune lecit. Wong karo kos kaki niki nyubal dhuwur kuwi mau. Ayo, wis gajah. Ayo, Met. Yo. Siapke, Met. Siap. Gerak. Ya, pinter, Met. Sebelum, Met. Hit. Opo, Pak? Kok hit ngono? Urung ngono. Barene. Bet. Musik. Ora sabaran. Kose. Heeh. Ayo. Yut. Opo, Pak? Musik. Ngomong yo ngeyel to. Besut. Yahut. Bisa mana, Met? Nah, ya wis. Yo, sama ta ngarep mar. Iya. Didelok, Met, didelok. Yo. Di servis Met. Ini tak ceklek, salam, Met. Delok, Met. Udah. Didelok, Met. Oke, siap, Met. Oke. Jajari. Diajari wong tua, Met. Sap. Ayo. Rungake. Ayo. Apik ta, Bu? Apik brongos kok. Nah, iya. Wis ora masalah. Dah, Met. Rungak ya, Met. Ya, ayo. Siap. Ye, drame kudu siap iki. Iki lho, Pak. Nah, apik ta diomongi kok. Larang ngene iki sing larang iki brongose mau, Pak. Terajana. Ini lagunya. Lagu India. Ra ngewek. Menunya. Aduh enaknya. Terajana. Terajana. Ini lagunya. Lagu India. Cekeli. Piye, kowe sing nyanyi kowe ladenane wong tuwek ngene. Aku wedi malah, Des. Aku wedi. Mana pernah ya? Anak apa tiye, apa tiget nah, apa tiya, apa tiget tu, apa titu, apa titu tu, apa tiye, anak apa tiye, apa tiget nah, apa tiya, apa tiget tu, apa titu, apa titu tu, apa tiye. Tuwek malah kowe Anjay, Cuk. Kadane aku. tak kon joget malah dingeteki siti. Sampai joget. Oke, mari pono. Nah, iki tes met. Ki mangan opo ta? Sik jiwil. Yo. Ki opo to? Kok ora Kowe atus urung to. palemut. Ngewok keri. Aku dirubengi Yo. laler ngono kuwi. Yo. Kowe ngarep. Diare met. Kudu pinter. Sabrak. Lencang.
ning jejere. Sabrak. Opo to walah iki ta jakrik. Keri kat mau ke. Yuk, sabrak. Lencang kanan, krek. Ke gundul. Tengah kanan ke tangane, Pak. Tangane. Ora, aja nesu-nesu. Ngurus yo kok sabar. Sabrak, lencang kanan, krek. Set. Nah, set. Kere. Sabrak. Lencang kanan, krek. Set. Dikok kira rasa geser, Met. Rungake. Ukur cewek menang cangkeme. Lah. Sap. Walah. Oh, Joni lho. Sabrak. Keluarkan gigi. Gigi. Keluarkan gigi. Yuk. Siap. Selamat datang seluan kami. Selamat datang di tempat ini. Tengah hati suci dan temuna. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua. Pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami. Dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Hop. Met, ora pas, Met. Dikau kene. Angel. Baru nyemprit dong, ya. Karo nyemprit. Sempritanku ana ngono kuwi. Bik malah ngunduh manuk. Yo. Adikku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menyanyi lagu yang menarik hati. Hey ho, hey ho, hey ho, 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 hey yo, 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 ho, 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 hey, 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 yo, hey. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil aku kira pensil, nggak taunya pentil. Waktu ku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku potong kira potong, nggak taunya pistol. Tembak-tembak dor. Tembak-tembak dor. Tembak-tembak dor. Tembak-tembak dor. Kowe kok malah iya. Sing edan ngendi iki sing waras ngendi? Kowe kepriye? Arek dansa, musik. Jeduk. Hei, yo. Hei, yo. Oba. Hit. Yo. Hey, ho. Ho. Gose. Pesen semua utang atu. Gose. Bojo sing sabar inallah ma'asobirin Matande. Iki wedak dagan. Motoku wis pedes tak jembalekne, Pak. Kene, pesen so, marmono. Kene. Dari sini. Sukinah. Seko kene mlaku rene ya. Rono. Ya. Yo, mana duan. Cek. Musik. Ada Sukinah. Alah masih kene. Lebina
Dadi mek prenjelane. Piye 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 Agi dole anak. Luduk. lato-latone mu kuwi. Wis kono. Cek siap matur suwun Bapak. Enek. Iki sing wedok gantian. Ayo. Yo. Iki wae kok gede. Jos. Cuwilik Cilik gede. Wae iki dipek dhewek. cuwilik. Wae iki sedoti mesti. Yo. Kita hitung jiro lupat mau 6 7 8 9 10. Walah wong 10 penarine. Wong 10 penarine. Edan e. Lah aku ngitung. Lagu Met. Yo. Lagu kok. Ngomongane aku. Ayo, yuk rono. Ben rada anges sithik. Aneh. Rono maju. Rono, pemet sing ngarep. Ya Met. Yo. Yo, lagune apa Met? Hah? Lagune Genta buana apa? sing nyanyi sing wong tuwa wae. Kasunyatan. Yo, nyontak karo Mbak. Ayo Mbak, kasunyatan Mbak, wong loro Mbak. Rumangsane. Ya. Sepiro Mbak? Nyong karo Riko? Ora gampang nampa. Asik ya. Iya. Ati durung lila. Kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Tapi dah, padahal brongos lho. Aku ngancani nang kene iki. Heeh. Bebasane kembang. Terus mau hilang kanggo awakmu ayo. Ayo, ke drama. Bakar ana ing ati. Teko kowe ngekis. Kowe ninggalke aku besok kinah diangkrane. Ya. Iya. Oke, yo. Oke, ini satu tumpang hadirnya untuk Konjena Stoyo. Tentunya dikasih tumpang hadirnya. Ada hasilnya kan kita goyang bareng. Itu kan nopo toh Pak? Ya, Jo. Ya. Teko, baju. Ayo, Mat. Cek. Ayo. Yo. Wis
percaya yen kowe mesti bisa ngalahke aku supaya Aku lan kowe kapisahake Resto. Terima kasih. aku lan kowe met aja met kepisake Tresno. Iya, berikan tepuk tangan sih. Nah, ngono. Wis tersemi, Met. Wis semi, Met. Wis, saiki awake dhewe wayahe luru dhuwit. Toh. Ayo, Met. Awake dhewe jingklitang mesti ono wong nyawer, Met. Tenan. Riko minum jingklit yo. Ya. Yo, Riko minum jingklit yo. Iya, udah. Oke. Mambu ya, Met. Ayo, jingklitang, Met. Awae, Met. Awas ono tugas apa ki? Watu gede. Yo. Pak Bang. Tuh. Yoi. Iya. Bilang apa?
Iki lho, saya kuloni lho. Des, iki des. Pojok iki des. Kuwi des pojok des. Des, ngerti dhewe to Des bendaharane sapa? Pojok kuwi lho des. Ya. Pojok iki lho des. Pojok. Bilang apa? Cium sik, cium sik. Bilang apa des? Jos. Andes. Andes. Ayo Des. Iki ondo apa rai iki? Oh, pancian. Yo. Coba apik endi Andes karo adike kuwi? Wong yen lagi gandrung. Iya. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor Bayu Batayan, Bayu Batayan. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkat. Bapakku NU ibu muslimat, bapakku Ansor, Bayu Batayan, Bayu Batayan. melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkat. Melu NU, Pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkat. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkat. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkat. mambu sikil ora, Met? Ora udur bendaharane aku kok udur. Kene, he.
Iya. Ora tenang, Des, tenang kok. Ini demok kerdus iki mencret kok ini. Arep bali ora omahmu atur lho, Des. Omahmu atur. Ayo, cok. Ya disyukuri kok. Disyukuri. Iki lho, Des, Des. Des iki, Des. Iki lho. Ayo Des. Yo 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 yo. Ayo gentenan kancane. Ayo Yo semoga. kedengarannya, Des, yo. Putri Naradipa. Kali jambe iki atur lho, Des. Yo, Putri Naradipa. Ya. Ya, asoy. Utiran Basiji. Yo. Yo kiat niro kang para prajurit lamun bisa sira samya kanolado ngundi caritane handali rasa Prabu Sosro bau Maes Pati Aran Pati Sumondo
Iya kanca-kanca. Kayak kelebon ya Pak. Kelebon teratak. Kelebon sego berarti warak dong kowe. Warak. Alhamdulillah nek warak. Kowe kelebon apa, Met? Oh, podo-podo kelebone. Iya, kelebon. Sik. Sikap asal. Beksa Turangga Muda. Oke. Ada Amelia Nandika. Febri WS. Piye kabarmu saiki? Baik sayang. Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokne. Untukmu isin hati. Sing ngendi? Gono kati rasa kangen. Gusti tulung paringono. Ketemu rakyat satino. Ning mimpi yo wis ra apa-apa. Ganti tekan saiki. Kowe ning ngendi aku ora ngerti. Kowe ning kono karo sapa? Aku ning kene jaga ati mung dienggo kowe. Yen ngerti larane koyo iki ora bakal biyen tak tinggalke. Apa kowe salah aku tasih nyalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen si ana wektu gak ketemu bisa naik tasik ke bawahmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas apa kabeh kenyataan. Yang kangen dengan sikapku Sopo? sama ganti tekan
Di Kabarmu saiki. Tiga. Piye kabare? Piye kabare lali toh? Iya. Kabare piye kabare? Iya, lanjut apa lagi di Adul? Mau apa lagune? Oke, manut sing mburi, iki pokoke saka mburi. Iya. Cek. Cek. Silet bulan kekencan rahan Jagat kurit darah lawan si reki Sayang. Bunga ngerago tresno nyandeng siram Kenyopani sesodiaku
saking tresna. Hujanku sayang makin bangetan. Bisa kasempatan antuk jatine kasejan. Terima kasih. Terima kasih. 3, 2, 1 tarik semua. Yuk. Asal. Ayo bang. Iya. Yo. Untir basiji. Untir. Ayo pencak des. Orang pencak des. Orang pencak des. Ayo pencak.
Yuk. Yuk. Oh, ya. Kasih jalan. Bilang apa Pak Pur? Terima kasih. Saya dirapi.
kasih jalan, dikasih jalan. Ayo Bi, ayo Bi. Yo. Ayo Pi, ayo Pi. Apa Pi? Biasanya apa Pi? Tasih setunggal Bapak balik. Pak RT, panggilan Pak RT. Panggilan Pak RT, Pak Hermadi. Oh iya. Panggilan Pak RT. Dapat salam dari Jadilan. Monggo Pak RT. Pak Hermadi. Kami mohon kepada Bapak RT Ngebel, Bapak atau Mas Hermati segera menuju ke arena pertandingan Jatilan. Oh, arena kesenian ya, pentas seni Jatilan, karena ini ada yang mau pamitan saking putri duyungnya Indonesia. Monggo sekali lagi dumateng Mas RT Ngebel, RT 06 Ngebel, Mas Hermadi. Dan juga yang mangku gawe di sini ada Bapak Buiman dan juga Ibu Yami, monggo. Ayo Bu, niki nek ndak nera bali-bali kok aku ya oleh bali wengi. Monggo. Ya, nanti Pak Bumane ya diwakili Bu anu apa. Ini adalah kedua orang yang Panggilan Wiro Sableng. kita yang mengundang kita ya. Oh ya. Jadilan terbubar, tasih sudah balik. Oh ya. Yo sembuh. Sembuh Yo. sayang. Panggilan Wiro Sableng. Wiro. Yo. Kita tampilnya. Wiro Sableng. Yo yo yo.
Monggo Purwaraga Bapak